Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makrifat tanpa syariat sesat. Syariat tanpa makrifat gur iso dongeng lan iso mek cerita. Moko menika mboten tapi manfaat. Alhamdulillahirabbil alamin niki wonten ingkang jala setunggalipun jamaah tanglet. Mas, fisik menika menungso, fisike menungso niku kathah ingkang cacat. Lah meniku lek ancene sifat ingkang di dalam diri niku wau sanes eru. Napa sifat niku cacat kados fisike ingkang nyoto meniku? Alhamdulillahirabbil alamin niki lek mboten ngalami, mboten nglakoni, boten diparingi semerap dateng datuwa, moko nggih boten saged njawab kados niki. Krana niki ingkang panjenengan tangletaken menika bab sifat ingkang lebetih menungsa menika nggih. Kathahipun fisik menungsa menika ingkang cacat niku boten kesalahanipun Allah nakdiraken sing kados fisik cacat menika. Nggih mboten napa-napa pun niku lek ancene jenengan anggap takdiripun dugi Allah nggih. Namung jenengan kedik mawon ingkang nggadhahi perasaan kados ngoten menika sehingga fisik niki enten sing cacat nggih. Kedik mawon pun sampai 100% bahwa Allah menciptakan manungsa niku sampai sing enten cacat. Baik cacat secara fisik maupun cacat secara pemikiran menika nggih termasuk idiot menika nggih. Nggih ingkang kula niki kula jawab riyin ilmu makrifatullah niki. Fisik menika cacat lantaran kesalahanipun menungsa niki ambek. Nah nika nggih umum mawon nggih menawi mboten gadah sampai ngandung kekurangan vitamin, mongko menika nggih enten organ tubuhe nggih sing kirang pertumbuhane kirang sempurna sehingga lairipun bayi meniku wau cacat dugi nggih dugi dalam kandungan menika. Lan kedua nggih niku ilmu ingkang keimanan dhateng Allah meniku cacat lantaran hukum karma dari perilaku manusia sendiri sehingga mendapatkan hukum karma anak cucunya sehingga dilahirkan cacat. Lah niku mokoh meniku dados menungso sing atos-atos sing ati-ati nglampahi ana donya iki kersane anak putuhe mboten sampai nyandang perilaku hukum karma menungso menika sehingga dilahirkan cacat nggih. Lah niki ingkang jenengan tangletaken menika ilmu niki bab sifat perwujudane menungso menika nggih wujude panjenengan kiyambak lek ten kula nggih wujude kula kiyambak niku atos-atos jenengan nggih dadose lek sifat niku boten kados fisik niki. Senajan fisik niki lahir dengan keadaan cacat, sifat niku boten cacat. Namung mawon niku perwujudane nggih menungso ingkang di dalam dirinya masing-masing menika. Lah niku boten cacat sifat niku. Nggih, lek kula kiyambak sifate. Fisike nggih kula mboten cacat niki, kula dilahirkan nggih alhamdulillahirabbil alamin dalam nggih niki sing kados jenengan tinggal-tingali niki wau. Tapi sifat niku senajan tiyange cacat, sifat perwujudan manusianya niku mboten cacat. Utuh. Walaupun orang keimanan, walaupun imannya kepada Allah fisiknya cacat, sifat kemanusiaan yang di dalam dirinya tidak cacat. Walaupun perdukunan, sifat
sifat perdukunannya nggih boten cacat, termasuk wonten dukun ingkang butuh, maksudipun kula boten saged ningali. Kenyataanipun ingkang perwujudane ingkang sing didalem, sing didamel perdukunan niku termasuk nggih Raga Sukma niku boten cacat. Kenyataane fisike tiyang cacat, boten saged ningali. Lah niku nggih. Nggih alhamdulillahirabbil alamin niku ilmu termasuk ilmu ma'rifatullah, ilmu ingkang berserah diri kepada Dzatullah menika maka diparingi semerap sak sesungguhnya saged nerangaken kados ngeten karena nggih pun menghadapi pun diparingi dados saksi ingkang kula sampaiaken niki wau. Dados sing jenengan tangletaken bab sifat kemenungsaan menika senajan fisike cacat mboten cacat, umum mawon niku wau ingkang kula sanjangaken dhateng panjenengan termasuk enten dukun meniku pun nggih mboten napa-napa nggih. Fisike mboten saged mripate mboten saged ningali, tapi saged semerap ten mriko ten mriki. Lah niku buktine nggih. Nggih niku dibantu khodame sing namine jin-jin menika saged. Karena lek dukun sifat kemanusiaannya dibuat perdukunan nggih dadose dukun menika mongko identik dengan sekutu dengan nggih niku termasuk khodam-khodaman jin menika dadose niki ilmune ma'rifatullah niku fisike cacat tapi sifat kemenungsaane mboten cacat. Muga kula kalih panjenengan sedanten niki lurus-lurus mawon Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika niku ridho Allah ten donya niki, ridho Allah ten alam kubur niki, ridho Allah ten akhirat mangke. Berpedomanlah, berpeganglah keimanan diri ini melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.